kidul Kang Kawul kelawan Nabi Sampur monggo langsung jengkar ya jemeneng wonten pagelaran. Pun sedaya kawul walau pagi sampun luar dinten Senin Kliwon menika. Sedra bumi wonten terang songo Senin pon menika pagi ingkang sampun kebengker sampeyan dipun lajengaken hiburan langit ayub Senin Kliwon menika. Pun
Oh.
Sepatu nyali.
Sampai
Sampai
Thank you.
Allah.